Ya. Terus bebone kene apik iki. Iya. Dilebokne kok ora gletakne iki. Mercon iso ngembes kabeh mercon opo iki? Iki cekedian. Ada semua telu. Campur iki sapa jane? Yan, punten kuntek. Iya latu-latune. Teracah astagfirullah. Hoi, kira udah bubar apa tak kayak bubur gitu kan nih? Apa lo? Malah jawab. Berarti wong sik apa Gawat mlayu yo. kowe ra mlayu kan? Hah? Iya, Mbak. Aku njaluk singkonge ya. Oh iya, tembok singkonge. Iya, Mbak. Ah, ketiki iki. Kayane iki masuk iki. Ya ada cilik-cilik. Iki dicor apa piye nek nandur iki? Pak, piye Mbak? Tulung Mbak, ewangi aku. Ya Mbak, masih mau nengdi lho Mbak, cabut singkong kan apa? Singkong sik turu. Yuk, ya merek turu yuk. Bosek tuh Bat. Oh, aku kuda kurung pas yo. Ayo. Ya kok dicekek sik wae yo. Ya wis heeh. Carane kok apik meneh. Iki apa mbok cor to bejane Bat? Oh iso atas ngene iki. Saitik lho, Mbok. Teh. Ayo, siji, loro. Bosek. Aku urung siap. Tapi to, Mbok. Aku ndutut ketujang aku. Wes, tak mire. Yo. Siji, loro, telu. Mbok, Mbok. Mbak bekerane sik, Mbok. Cok. Boleh iki atuh men. Wes Mbak iki, Mbak. Ayo. Tak teng ya. Ya wis. Siji, loro, telu. Alah. Mati kecepit iki boyokku piye iki? Aduh. Lemah yo mlebu cangkem. Mumpung sepi. Simon sik turu, Simbok lunga. Oh, makane pitik to, Mbah. Krek. Endi to pitik iki wae mangan awan kok ora do balik. Makan iman lo. Cah kuwi meneh. Om rene ya. Apa? Rene ya. Apa nyeluk aku? Kowe kira poso. Eneng opo? Ya kowe to. Kowe to sing ora poso mangan nang jaba. Piye? Kok kepiye lho? Ya kowe lho ora duwe akhlak. Apa? Akhlak baik.
Akhlak. Lebih baik di Pak Kiai. Mosok. Emang kowe nggak ngaji? Enggak. Action. Ada sesuai toh Om. Heeh. Ya tak kei. Pen adem. Om yo Om. Yang sopo ke lo. Seger kok. Ya weruh nek seger. Piye ya? Yalah, tak ombe ya. Woi. Woi. Tangi. Simbok toh. Mentang-mentang poso turu sak gelem-gelem. Iya iya mbak. Bermimpi lagi mau ki. Baru walek mimpi tak ombe ketisu isuk mau cah cilik nawani ketunya goblok. Ana Cicik wetro lha piye? wele sing cilik-cilik. Lho sing gede. Tahu-tahu nih. Iya. Udah, Rek. Kok iso iki mau? Lha piye to? Nah, ngono nek megawe iki. Nah, bener. Bayaran kapan nih, Bos? Yo, megayan rampung gampang to, bayar. Oke. Yang penting megawe tenanan. Nah, iki ngene iki ora payu buang ngene iki. Lah ngene iki nek ditimbang yo gur janjange no. Sortir, buat rono. Ngene iki ora perlu ditimbang. Kok rugi besar nih. Nah, wah yang cilik-cilik disorter. Wis rampung. Kayak gari brondolannya kayak korek-karet dijukuki eman-eman. Nah itu sampai ojo katut, dikutip lah ngene iki lho sing bener ora nggo garuk ngono kuwi, watu-watu ketut. Ngene iki, Bro. Ngene iki. Lah. Kumpulne nek sing ngutip sitok-sitok, resep iki ora payu. Ora dadi minyak. Lah malah ngelamun ki bocah. Woi, Panas, Cuk. Pekoke. lagi ki ngopo? Malah ngelamun jadi brondolan ngene. Iki efek poso apa kurang turu ya, Drul? Lah emang kowe turu jam piro? Turu jam 1 aku. Balik darus. Tae ngaso kowe ndarus. Gak mungkin. Kowe lho mlebu masjid apa ora sambar bledek. Wah, ngasuk-ngasuk nih iki. Aku tak turu sik ya, ngantuk aku. Drul. Rene aku tak omongi. Drul. Awakmu ngerti ora, nek bulan puasa iki bulan penuh berkah. Yo ngerti. Apa emangnya? Terus kowe ngerti ora, nek turu kuwi ya ibadah. Yo ngerti. Lah, kerja kan ya ibadah toh. Iya. Dadi Drul, turu kuwi ya ibadah, kerja kuwi ya ibadah. Dadi nek turu ning panggon kerja iki ibadahe double. Iya juga ya. Wis aku tak melok no. Geser. Masuk to, Drul. Sekali dayung dua pupu terlampaui.